Sampun nggih. Bu, sampun. Lek sampun tak wangsul. Oh, sapa muni sampun mang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in at-tahirin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratul kiram dumateng para alim ulama, para kiai sesepuh lan bini sepuh. Wabil khusus BC wong Jatisari. Bapak Kepala Desa rawuh ya. Oh sakit. Muga-muga Bapak Kepala Desa enggal dipun angkat penyakite. Pulih jati seger waras. Boten kesupen ingkang paling utama pengasuh TPQ TPQ Miftahul Ulum Jatisari Tajinan, Kecamatan Tajinan, Kabupaten, Provinsi, Negara, Benua, Dunia. Inggih punika Abah Haji Samsul Arifin, Imam S. Arifin saking Madura. Pengurus ranting NU Desa Jatisari ingkang tansah kawula mulyakaken. Boten kesupen dumateng ingkang hadir, kabeh ingkang rawuh sampe anjuk embong-embong saking akeh sing teka. Makanya ndek pundi-pundi wis padha ae. Lek tepak acara bantengan sing teka uyel-uyelan. Padahal ya gak ono jajane, gak ono klosone, ya gak ono kotake. Parkir 20.000. Ngono iku sing teka uyel-uyelan. Ndek Lumajang. Duka ning Jatisari. Oh, tibake wong Lumajang ketularan wong Jati. Biasane acara berot, acara cek sound, lampune celorot-celorot. Nggih napa nggih? Salone horeg, geler, tepak pengajian mulutan Kanjeng Nabi, salone nyilih wek wong tahlilan. Loh, niki Nek Lumajang lho nggih. Leng nyilih kok nyewo iki. Lho sumbangan wis ini iki lek pengajian di sini. Gratis. Tak pedhot ae. Kula ngisi pengajian
wulan niki sing kepethuk son horeg niku mek pindho men. Panggunge rijing. Papane luas wombo ning lapangan. Nomor 1 ning Gempol Pasuruan winginane tanggal 20. Nomor 2 winginane ning Poncokusumo. Terakhir gonggongan tanggal 30 September ngeletek. Bayangan kula waduh papane ombo. Gandulane ana sablukan ana wajan. Ngeletek. Jajan 1000-an. Winginane mejane ombo sakmene sama sakmene. 1,5 meter. Wedang susu, kopi, kerating deng, M150, Maison, Ponari Suwet, Coca-Cola, Fanta, Sprite, jahe, susu, kopi, wah itu. Wedang putih niki niki buah-buahan sak lengser, ini jajan, tegan niki gledek. Taplake bulak. Gonggongan rek bulan September. Aduh. Tapi ora apa-apa. Masano nek mriki acarane cilik-cilikan. Insyaallah tahun depan muridnya tambah akeh. Murid pinter-pinter. Dadi anak solih-solihah. Ora trimo ndek kene nyewa lapangan tajinan. Tak pundi. Wedang kopi ora pati bek. Ya iki ngodho kapan iki kok adem tenan. Biasane wedang kopi niku kiplek panas ngira mengki. Ya ta iki lho adem. Ada lho tambah dikongkon ngomoti tisu itu. Adem-adem mari udan kira mengki Bu. Ancine sing penak niku ngopi karo lan iki rokoke kena mangudun monto dilebokno di omahe Abayai Samsul lho gak kepethuk rokok saiki niki nok rokoke ancine Abah Samsul gak rokokan ngene nggih mulane duwike akeh. Awet. Bu. Muga-muga guyune panjenengan dadekno sugesti. Dadekno nyurung ndek jerone ragane awake dhewe dadi seger waras sehat walafiat. Wong niku sing penting bahagia rungokno. Bahagia tidak bisa diukur dengan uang. Rungokno Bu. Bu. Bahagia gak iso diukur ambek donya brana tidak. Bahagia tidak bisa diukur dengan ombone sawahe sampean. Ombone tegale sampean. Akeh sapi sampean. Ambek akeh ATM jenengan boten. Pokoke ati dodo niki jembar niki wis ayem. Halo Bu. Bu. Pokoke pikirane awake dhewe los. Sopo iki sopo? Sopo iku mangke? Mak sopo jenenge? Mak Jum.
Kula niku kepethuk wong pokoke jenenge Jum niku nek pundi-pundi wis ngono iku. Nyocot. Dijris. Eblas. Kenyih. Sing penting seger waras maju nggih. Los. Kaya Mak Jum niki los wayahe masak. Masak. Wayahe nang sawah. Nang sawah lho, wayahe solawatan, solawatan lho, wayahe pengajian, pengajian, wayahe bantengan. Halo, pokoknya pikiran kudu los. Halo Pak, Pak, wayahe mancing, mancing, wayahe heling, heling, laopo. Wong heling ya tidak harus tuku tiket. Kumkumo nek kali ambek nggawa sego nek lang. Segone sego jagung, mari ngono krawon kulup, ditumpang iwak bader digoreng garing lho. Ngono kuwi enak lungguhe ndek isore gedang lho. Wis enak pisan lha opo heling ado-ado. Lho, iya lek duwe dhuwit lha lek gak. Halo, Pak. Los nggih. Penak wong lek los ora. Asno kancane sepeda anyar, waduh besesek dodon enten mboten. Asno kancane lemarine wis anyar, ngono ku munek-munek dodone. Enten mboten. Asno kancane omahe wis keramikan, wek isih plesteran, waduh ngono ku wis. Waduh nek kene wis koyo sak kegem-kegem dodone. Enten mboten? Asno kancane waduh omahe wis gedhong. Magrong-magrong, sanding embong, tandurane lombok. Sapa sing methik? Ngono ku dodone wis ora trimo. Hasute metu dreng kini muncul enten mboten. Lampu jiat nang bapakne arek cincing-cincing krono was maringu wasno mai kancane penak prabotane lengkap ambek cincing-cincing seweki meksine. Aku dadi bojo Rika ora tak bangke beneran, Kang. Oh iya iya. Lah opo sithik? Ayo. Ora tau, Kang, ngrasakno penak. Ngombe wedang yo adem. Ini ngoleh iki mang sore iki mang udane terus wong karo tembong yo jemek kabeh. Ku jenenge adem-adem sing penak iku ngombe wedang ku yo. Rokok yo gak ono. Halo Bu. Oh, nggih. Wong lek kakean pikiran, kakean galau, lho. Kakean pusing, kakean sumpek, iki tambah suwe tambah tuwek. Rungokno, gelis tuwek, rungokno Bek. Bek. Wong lek kakean sumpek akhire pegel, tidur tak nyenyak, makan tak. Iki lho kaitane iki asale dengki. Halo Bu. Wis baba kancane seragam anyar, wek sampean iku wae ora apa-apa, sing penting gak suwek, gak pedah. Bu. Wis kodhong wis iku wae lha apa di lampu adik paket.
di COD di Shopee di aduh iku jenenge nuruti gaya hidup ngono Bek rungokno engko lek bapakne arek sampean jaluki iya suwe-suwe wegah suwe-suwe nyingkri wong-wong lanang ku ya ana batese nyambut gaene bojone sampean iku ya udu pegawe bank tapi bangunan bojone sampean gak iso dipadakno ambek bojone kancane dadi ASN lho pegawai negeri bojone sampean tani lho ora kenek dibanding rungokno halo wasto karo kupuhe wong lanang wasto ning arep sing ke Jumatan ya iki ke ngeterno manten ya iki ke kenduren ya iki lho ke nyelawat ya iki lho ayo ke bowo ya iki lho iku melet-melet ya men umpama ana wong lanang duwe koplok loro situ ireng situ putih iku sing putih mari dikai kancane teko umroh sakken ana lanang sakken halo sakken bapaknya arek iki sakken nggih lemari sakmono gedene ndukur dhewe wek wong wedok sap nomor loro sik wek wong sap nomor telu sik wek wong durung sing angeran sisi iki wek wong wedok kabeh wek wong lanang nyepit ngono wong lanang kate salin gak oleh kate lapo ngeduki wedang janda ngumepno iki ora apa tiba kari rokok irek Bu halo bayar pinten anake jenengan ngaji ndek TPQ Miftahul Ulum lho mosok gak bayar udunge api-api ku wong ayu-ayu iku gak bayar Astagfirullahaladzim innahu kana ya Allah sampean kok gelem Pak Samsul tuane Pak Samsul rambutnya gelis putih padahal anak sik loro cilik-cilik paling mikirno anak sampean lho anak sampean dijak kenceng makne ngejak menggo lho anak sampean dijak bener makne ngejak nyelingkung lho anake durung ngaji makne tambah berot enten apa mboten karepe guru ngejak selawatan wong mari ngono terus makne ngejak bantengan enten apa mboten lha iki gare kadai dadi ya sing ngene iki ya iku mikir Pak Samsul ketang-ketang bojone lemu tapi Pak Samsul sing suwe tambah suwe entek awake halo Bu Bu sik tak takoni sampeyan teh ben sampean lek wis dipathoki loro dikirim wedang kopi purna apa mboten Bu ben lek wis nek kuburan dikeki maisan loro dikirim adem sari purna apa mboten lek wis mati dikirim disunteki adem sari purna mboten nek maisan lek sampean ben wis ana nek kono dikirimi rujak purna apa mboten
dikirimi rawon purna mboten, dikei soto purna mboten, dikei pangsit purna mboten, dikei pizza hut purna mboten, dikei hamburger purna mboten. Golek wis mati dipathoki loro nek kuburan dikirim pangsit. Lek dikirim PMP. Dikirim matematika. Apa? Matematika purna mboten. Lek dikirim bahasa Arab. Bahasa Arab. Lek dikirim Al-Qur'anul Karim purna mboten. Ternyata sing dienteni wong mati ndek kuburan adalah kiriman Al-Qur'anul Karim. Opo kok gak bayar? Halo. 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 Ya opo kok guyu-guyu tok, men? Pak Samsul iki malaikat apa menungso? Pak Samsul niki doyan rujak no mboten? Mboten. Pak Samsul pangsit doyan no mboten? Ya doyan ta kok, songo seger waras. Pak Samsul niki umpama didhuk wedang kopi purna mboten? Berarti butuh sing jenenge ekonomi lho. Padahal asline kewajibane mulang ngaji, mulang sekolah niki adalah kedua orang tua. Al anak ungkal inak, ngono Pak. Pak. Sampeyan apa enak sampeyan tambahan, mari ngencepno nyingkrik. Mari gawe ditinggal lho. Ora rujawane lho, ngeterno anake sekolah, ibune, nggih napa nggih? Mapak sekolah, ibune ngeterno nang TPQ. Mapak teko TPQ. Rapat dari sekolahan. Lho, mari rapotan. Lho, mari ngono terus wisudan. Bapak niki lho lapor sekolah. Mek titip mancing tok. Rodok kepahitan titik. Jajane ngene iki turun tambah sak sendok pas. Dadi iki jomplang. Dadi lek ana sak sendoke tak udoke dhewe sak sendoke. Halo, Bu. Bu. Tangane diangkat, kabeh tangan loro cekak kena penyakit stroke. Cek didohno toko penyakit, kabeh lanang wedok ndek embong. Pokoke sing tangane diangkat gak dicedheki penyakit stroke. Amin. Nggih, kabeh lanang wedok ndek embong kabeh. Kowe sing gak diangkat kena stroke, titenono. Saiki akeh wong nom-nom kena stroke. Sallallahu ala Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pisan kasih dukur sing banter. Sallallahu ala Sallallahu alaihi Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Muga-muga
kabeh seger waras sehat wal afiat barokah munutan barokah Al-Qur'an dalu punika muga-muga awake dhewe didohno teko penyakit didohno teko sambikala didohno teko rubida didohno teko ujian dan cobaan ora apa-apa cobaan sing penting awake dhewe kuat nggih soale Gusti Allah ora bakal ngekeki cobaan ujian nang hambane di luar kemampuan dene kok jenengan ngerasa rumangsa abot berarti jenengan kurang yakini ambek kurang mantep nang Gusti Allah kadang ana wong dikek cobaan nggih ora kuat direwangi nangis nggih direwangi brebes mili direwangi loro ati enten apa mboten selami awake dhewe sugeng ana ing alam donya gak luput sing jenenge ujian dan cobaan nggih napa nggih lho kadang-kadang awake dhewe bener gak diuji penyakit tapi diuji karo anak enten apa mboten anak ing gudho lho ambek anake gak popo kadang-kadang ambek mantune gak popo ambek dulure lho enten apa mboten lho kadang-kadang perkara warisan ora wau ambek dulure enten apa mboten kacek titik dum-dumane satru ambek yune enten apa mboten gak rata lek bagi ora nyopo ambek adikne enten apa mboten kacek taksit ning ngarep ambek mburi lho ngono ku dadi perkara wis ora tau ngincik jogane omahe dulure kadang-kadang sing lanang gak popo kadang-kadang kenek bojone meneng-meneng moro bojone ngene lho Kang Nika ku wong lanang Kang wayahe kudu tegen lah tegen apane sithik ini lho Kang Kakang Riko niku nuto sing dikai jajan jadi coba yuk nek kene ya gak dikai popo ngrasakno Kang ini ki aku nampa jajan anjene iki ora penet wayahe iki aku donga sing kena adik Riko le ngarep Yuriko le muritan Cacak Riko oleh omah gede barang Riko Kang oleh muritan tanding kali nyilirit Bejala tanding barongan pisan anak ya wae dhewe ku papat Kang delok delok ngrasakno Kang wedang legi pahit penganjine yo genok sing digawe ngedum kebutuhane wong wedok akeh pahit Pak anjene pahit anjene Pak kalian tinggi ya lah pahit golek lu tak sendok aja tak udah iki ayo mari ki awake njuk aduh sing iki mangadem iki jane oleh panas kepahitan ya Allah Bu kadang-kadang ambek keluargane gak popo ambek tangga lho perkara titisan ngeten iki lho nampes nang temboke kancane ngono ku dadi gak wawuh enten apa mboten perkara pager kedukuren yo dadi tukaran enten apa mboten
niki lho nggih, iki jenenge ujian dan cobaan. Selagine awake dhewe urip ana alam donya pasti ana sing jenenge ujian ambek cobaan. Ujian ambek cobaan iku iso mandeg grek lek awake dhewe diumumno nek masjid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Baru entek cobaane. Kari cobaan di alam kubur lho. Lah iki tergantung anake panjenengan sing di ngajekno Dik Pak Samsul niki. Sadurunge awake dhewe mati siapno anake sampean. Cek pinter ngaji. Cek iso maca Al-Qur'an. Halo. Ora memberotok. Genduk deno santri lulusan isi perawan tiba ya apal kabeh berarti kudung mek digawe tutup tok. Halo. Iya. Timpang oke. Lah iya kok ora mang-mangi. Pengajian wis kate mari didukno. Rokoke durung ono rokok. Ambek apa jenenge gula sak sendok. Iki selak entek golek gak kon terteri. Kari iki bisa. Iki pokoke lek wedang entek pengajiane madhep. Lek kon gaekno meneh ya tak tambahi pengajian. Ya seiki ana pengajian. Aduh. Pokoknya tak catet pengajian di Jatisari wedange kurang lebih nambahi gula dhewe. Ben-ben lek undang kek ana kompor niki. Tak nyetet-nyetno dhewe, tak udek-udek dhewe. Cek nyocok ngambil ilatku nduk. Halo. Loh. Bunga niku penting muga-muga guyune panjenengan dalu punika Kanjeng Nabi Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bunga wasno wali santri nglumpuk nek kene. Mulyakno dina kelairane Kanjeng Nabi, gedhekno dina kelairane Kanjeng Nabi, ngramekno dina kelairane Kanjeng Nabi. Man utawi sapane wong iku akdoma ngegungaken sapa man maulidi ing dina kelahiran ingsun kuntu mongko ana sapa ingsun lahu maring man wong kang ngegungaken dina kelairane Kanjeng Nabi kumang syafi'an iku syafi'an ngekei syafaat yaumal kiamati ing dalem dina kare muni matok kejangil. Halo, Pak baleni meneh. Sapa wonge sing gelem ngegungaken dina kelahiranku mongko besok bakal takei syafaat ana ing dina enak. Lah ngene iki arek ora asu ora ngoyo. Ya iso penak lho lagune. Enggak rek. Lagune. Halo. Bu.
dalu punika jenengan pun nunjukaken pun hormat pun ngegungaken dina kelahirane Kanjeng Nabi nggih napa nggih? Lah muga-muga sing urun niku urunan apa mboten, Bu? Urunan apa mboten? Astagfirullahaladzim. Wis ora bayar syariah, mulutan ora urun. Lah iki lho ngundang arek-arek tok iki wis pira gak cukup 2 juta arek iki lho. Apa-apane gratis, terope gratis, rangko terus kula mulih iku nang gratis. Wis laudan-udan. Halo Bu. Ini ki ngerti yo sampean. Mang gowo-gowo ora sampean. Gowo apa? Nogosari yo iki Nogosari ini. Tak buka Nogosari kono gedange tipis. Kainane sapa kono Nogosari gedange sak bumi niku sing nemen. Wong ayu-ayu. Halo Bu. Bu. Nomor 2. Kanjeng Nabi pesen. Kanjeng Nabi hidupno ana ing alam donya niki adalah untuk menyempurnakan akhlak. Penting. Akhlak niku penting, Bu. Bu. Sapiro ilmune apa jenenge anake sampean? Sapiro dukure ilmune anak sampean? Lulusan SMK, aliyah, SMA, bahkan S1, S2, pinter areke. Tapi lek gak duwe andap asor no. Lek gak duwe unggah-ungguh no. Lek gak duwe tepo slira no. Halo. Ku saiki akeh arek pinter nang wong tuwa, jiat nang wong tuwa ngilok-ngilokno, nang wong tuwa mendelik-mendeliki, nang wong tuwa ora nuwun sewu enten apa boten. Iki lho ngiling-iling. Makanya sekolahan gak iso mencetak menjadi anak yang solih lan solihah. Lek gak ngono kok ora dikai tutup. Paling ngempos. Nganani rokok ini. Sewu pengajian lek gak urunan ya sini iki. Ate nek kono rokok tak tepak ora dadi. Uji apa alhamdulillah. Ayo pesek. Oh lah, pinter le, ngono le. Alhamdulillah, kono rokok wis kalong iki. Bu. Loh. Ngaji lagi kenceng-kencengan wis mulih wis mang sampean. Ayo nyacak ning ngaji tok. Loh, ha ono senine ngene iki. Loh, wis buyar. Wong kula liwat kene biar balik kok mesti bendina Minggu pinginane mesti barengan karo bantengan. Lah berarti iki jamaah berok. Mulane kongkon bayar ngaji ora doyan. Halo. Ngeten Bu nggih. Syarate wong golek ilmu kudu ana sangune. Bu. Syarate wong golek ilmu kudu ana sangune. Lek wong biyen golek mertombo, golek omben-omben, golek suwuk niku biasane digawani rokok. Nggih.
Ana sing nggawa gula iku kemandeni. Lan jenengan minterno anake cek pinter ngaji diarep-arep ben lek wis dipathoki loro tambah gak bayar blas. Oleh ira-irane sampean kok mboten angsal. Ya lek karepe kene ora wani ta njaluk-njaluk wong anake sampean. Untung diwulang. Penak sapa jenenge? Wong kang soleh kumpulono. Dadi bae ora. Dik dini wong jenenge soleh ku andhap asor, meneng ora rame loman. Lah iki jenenge soleh bengok-bengok ae. Soleh capopo iki. Soleh cabrot. Iki jenenge los, kowe Pak Soleh iki los. Wae mancing Soleh iki. Pak Soleh. Pak Soleh. Etok-etoke Pak Soleh iki anak kula. Alhamdulillah Pak Soleh iki tak ngajekno nek nggih Pak Samsul nggih wis pinter, juz amma wis hafal nggih. Ai ubabibu ya wis pinter ya. Lah etok-etok tak celuk aku dadi wong tuwane. Lah Pak Soleh iki anak soleh. Lah kira-kira engko nang wong tuwa iso ngabukti apa ora. Nggih. Leh. Iki panas le gak iso. Nggih, tebulno le tebul. Anak soleh. Iki. Kon mang teko ndi le? Graji. Oh, graji. Tebulen le, Bang. Gak pun. Gusimu gak mencelat-mencelat rene. Iya, bensin. Saiki iki le. Iku mang sing mambu ibumu lek-leken dhewe. Akhire kon kok iso le wong sing dituki aku kon sing ngaiti. Wis adem ale iki. Kok mang rajine ndi le? Oh, tentangkin. Sopo ewangmu sopo? Oh, tiang lego. Wis pira anakmu le? Hah? Oh, kali mondok di dina. Ndi rono iki. Anu ya, muga-muga barokah iki. Hati-hati lek graji. Hati-hati tangane. Oh iya. Iki ke ana tisu nak. Tisu. Terbet ana. Wis kon lek kene ae nak. Ya. Ini. Oh, aduh teko aku ya nak. Iki mang dina apa nak? Iki malam apa kok akeh wong rame. Oh, berlomba. Iki ndek omahe sapa? Oh, Pak Gobel. Iki jenenge soleh tah toleh. Kok tambah suwe tambah kurang ajar. Halo Bu. Niki jenenge ngaji sak prakteki. Nggih, mben awake dhewe wis tuwek bakal dilayani anak. Nggih napa nggih? Hanya anak
sing pinter ngaji, agamane tebel, imane kandel, ngajine pinter. Ben sing bakale ngladeni awake dhewe. Halo, Bu. Bu, ya kaya soleh ngeten iki pinter. Wong tuane wis ora kuat apa-apa, dilayani, dilajeni. Nggih napa nggih? Nggih. Wong tuane wis ora kuat apa-apa, ben sing bakal ngethoki kukune awake dhewe anake. Nggih napa nggih? Lho soleh, sing ngedusi soleh, lho sing nyalini soleh, sing nuntun nang jeding soleh, sing glending ambek kursi roda nang emper caring soleh, sing dulang soleh, lho marung sing nyureni metani soleh, lho ayo wis ngeterno ra rumah sakit soleh, sing emek-emek soleh, sing genti popoke iki lek anak soleh. Tapi lek anak toleh, aduh gak mungkin awake dhewe dirumat karo anak. Lho niki lho pentinge awake dhewe duwe anak pinter ngaji. Nggih napa nggih? Lagu Keramat. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan
Halo Bu. Bu. Darah dagingmu nak. Yen teko air susuku. Halo. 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 Jiwa ragamu nak. Yen teko kasih sayangku. Kok iso kon omah wis takei. Tanah wis takei. Warisan tak dumi. Kon tak gedhekno, tak sekolahno, tak gawekno omah, tak rabekno. Kok iso kon saiki lali karo aku nak? Enten apa mboten? Enten apa mboten? Anak papat digedhekno ambek wong tuwa. Digolekno ilmu, disekolahno, dirabekno, digekno omah, tapi anak papat rebutan moh ngrumat wong tuwa situ. Enten apa mboten? Konco mulai konco. Padha dene soleh ambek cacaki padha dene. Kon wis tak dumi le, Tegal tak kei. Sawah tak kei. Warisan tak dumi kon merokokan tok. Ora ro lek ana wong tuwek wayahe nang jeding. Aku tenang aja jeding le. Kok iso banyune atas kon beki ta umure. Ora penet sole ora penet. Dandanono le sanyune. Kono aja menggraji tok ae. Aku iki makmu. Aku iki wong tuamu. Openono. Ojo ngangge tok gak kepanggil le. Aku wis gak kuat melok soleh gak kuat. Aku tak melok yumu eleh. Melok kon tambah loro kabeh. Ati nang jeding-jeding asat. Tukono pempes le. Aku tak mulai le, gak kuat melok kon. Aku tak melok yumu eleh. Halo. Niki lho nggih. Anak papat rebutan emoh ngrumat wong tuwa siji. Padahal biyen wong tuwa siji ngrumat anak papat ora tek semoyo. Nggih napa nggih? Nggih. Soleh kok nyewoki tambah ciri jedinge kothong. Ora panek saiki jenenge. Jenenge soleh, tapi kelakuane gak soleh blas. Yo katang nggih napa nggih? Lah, makanya jenengan wis bener anake di ngajekno Nek Pak Samsun wis bener kan. Aja oleh leren lek gak rabi. Ngono. Oleh leren lek kuliah, oleh leren lek mondok, tapi lek selagine gak mondok metu utawa gak kuliah nang Malang, cek ni sampai perawan sampai Joko melok Pak Samsun. Cek pinter, cek tegas, nggih. Cek orang berrotok, cek ono filtering, gitu napa nggih? Nah iki didelok niki kudu digrayai awake dhewe niki, napa nggih? Nah, muga-muga anake panjenengan solih-solihah. Amin Allahumma amin. Rumah tanggane tentrem ayem seken sakinah mawaddah warahmah. Rezekine kathah barokah. Amin Allahumma amin. Anake jenengan sing wedok mbelek suwe dadi manten, ambek Gusti Allah dipilihno jodoh sing soleh. Kudu soleh iki. Sugih, duwe montor, duwe usaha, duwe omah. Amin Allahumma amin. Lek anake jenengan lanang muga-muga mbelek suwe dadi manten, dipilih arek wedok sing solihah, pinter ngaji, keibuan, pengertian, gak nyocot, gak jijris, gak kenyih. Amin Allahumma amin. Halo Bu. Ojo sampai anak jenengan ben terkenal viral di kampung kuno lek anak jenengan wedok sampai umur 34 durung rabi-rabi. Enten apa mboten? Akhire dadi perawan. Lho.
Lek sampai duwe anak lanang sampai umur 44 durung dadi manten. Akhire viral nek boketan kono lek arek iku joker. Joko Kerak. Tunjukkan kemana langkahku ini dalam hidup, dalam cinta, kekasih tercinta entah kemana kini tinggalku sendiri, cuci baju, masak leh iki lek gak rabi-rabi ya. Makanya anak jenengan lek wedok solihah no dhisik nih Pak Samsun. Bencek dipek arek soleh. Lek anak jenengan lanang soleh no dhisik nih Pak Samsun. Bencek iso milih arek sing solihah. Loh, halo Bu. Sampean gedhekno anak ayu pinter. Loh, tiba diape arek gagah gede dukur kuning tapi ceklane tampar. Enten apa mboten? Saiki gede-gede nggih ganteng arek nyil tampar-tampar niku nek Lumajang niku. Lho, hati-hati sampean gedhekno minterno soro entek duwe akeh. Nggih napa nggih? Ndi? Iku lah. Lah ora oleh berok-berok. Lo angsal lo. Oh anjing. Loh, wis iku areke ya iki contone. Arek jenenge Sri. Dang Bali Sri. Halo. Ya, muga-muga senengin jenengan ambek Gusti Allah dadekno kekuatane lahir batine awake dhewe. Amin Allahumma amin. Tangane nadong donga njaluk nang Gusti Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'alna muqimas sholati min dzurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Allahumma ja'al awwala yaumina hada sholahan wa awsadu falahan wa akhir najahan. Allahumma inna dhaifun wa qawina wa inna dal wa'izana wa inna fakir wa awwatnana ya arhamar rahimin. Allahumma aftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Kabeh muni sallallahu rabbuna Ahmad al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi sankas. Sallallahu rabbuna Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Kira langkung punyun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.